mateng kok sing kuwi panganane ana apa coba. Ya mau mangan. Iki lan ya nyambut wortel. Masak kucing mangan wortel lah ibu. Kucing mangan wortel iki namanya Hibut. Namanya Hibut. Ya tut nyebut. Dipati to orang kan. Nah, nah, tinggal satu. Sampai ku tinggal satu. Ya. Hehehe. Ini ketarian. Yuk sini. Oh,